kiai sing tukang manggal. Iki critane ngono, Pak Tekad karo punakawan iki wis geng-gengan oke kan bakar panggang iki critane ngono. Nah. Iki ngatasi tinggi anu. Dikirim ke arwangku bengi Pak. Nah ya. Iki ki masa namu kok ingkong sitok jatahe sitok piye lar mangan critane iki. Kudune ki ingkong sitok wong 8 ek wareken lho lek iso kowe dhewe iki piye. 50 mau piro iki, Kang? Cukup ora ya 50 anu. Nah. Ah, iku Bu Warti ya sik ngetar ngeteri ya iki sing arep digoreng. Bu Haji, Bu Haji. Nah. Wah, delok lah. Iki sing setengah mateng urung sing sik entah ge sik aneh. Nah, malah wedhuse wis mateng jare carane. Nah, monggo mengke dalu sedaya mawon merapat acara doa arwah. Nah, Tanjung Piayu. Monggo merapat nggih. Nah, niki impun enten malih setunggal niku. Nah, wis pokoke sing mateng diculik sik. Wis, alhamdulillah. Pak Tekad memang hebat, jegek pokoke wong Ponorogo. Suwun.